Nah, hanya dia bisa menyampaikan cerita-cerita masa lalu. Wong Jawa itu gak ono menceritakan masa lalu. Ya dari masa lalu sampai masa sekarang berlaku kan. Nanti kita menceritakan masa lalu, kita selalu mengenang perjalanannya Angkling Darmo, terus kita mengikuti perjalanan Angkling Darmo. Ya salah, Angkling Darmo niku rono mobil anane jek jaran kok. Angkling Darmo rono kasur turune sik nang ngene pring kok. Dia hidup di tengah hutan, makanya di situ menyemburlah api. Untuk apa? Untuk kehangatan di saat malam hari. Nah zaman saiki api niru kuwi, begitu bengi-bengi terus ngiringane bediang ngono. Hayo wong koclok jenenge. Kenapa perjalanan orang masa lalu yang diikuti kok perjalanan waktu hidupe, kok gak perilakunya. Nah sekarang sih sampai nanti lah perjalanan niku terus sih diberitakan. Makanya kita terlena. Makanya terus dikei pas semar. Ono cerita-cerita guyunan tapi aja samar. Ini cerita masa lalu bukan masa sekarang. Nah, nek kamu mampu ya lakukan seperti masa lalu. Aja tiru-tiru zaman saiki. Nek perlu ya uripmu nang jero gua. Ya. Jadi niki mlebet malih Madarno. Kula niku sering ngikuti petik kata-kata panjenengan. Niku Suradhyara Jayaningrat. Niku napa sedaya penartosipun Madarno? Jadi Suradhyara Jayaningrat bakal lebur ing pangastuti. Dikala kita itu diberikan kemuliaan. Kadang-kadang awak dhewe niku ora sadar terus timbul rasa sombong, takabur. Nggih. Nggih. Nah, Jayaningrat dalam arti kemuliaan kamu tuh nggak akan langgeng. Apapun yang kamu lakukan itu sebenarnya tidak selamanya akan seperti itu. Maka nek terembuk terus sombong, terus takabur, bakal lebur ing pangastuti. Artinya akan hancur dengan perilaku kamu itu sendiri. Dari kesombonganmu itu. Makanya setiap kali aku menyampaikan, setiap kali kalau menyampaikan itu tetap hilangkanlah rasa sombong, rasa takabur. Ya supaya napa? Supaya ora lebur ing pangastuti. Supaya kita bisa melanggengkan kebaikan kita itu loh. Wong kebaikan niku paling sulit kita itu merawat. Nek ora beneran dadi sombong. Kebaikan niku. Nah, itu maksud Suradhyara Jayaningrat niku wau. Dikala kita itu diberikan kemuliaan kok kita tuh sombong. Terus awak dhewe niku gumendung. Wah, ora ana wong iso nek aku. Lakukanlah itu terus-menerus. Maka suatu saat kamu akan dibuat hina oleh perasaanmu sendiri atau perilakumu sendiri. Itu darani lebur ing pangastuti. Iya. Jadi kalau kita diberikan ya syukur alhamdulillah. Aku dikei keluwean. Nek ana keluwean ora tak nikmatane dhewe, tak berbagi dengan orang lain. Nggih. Nah niku jenenge nglestarekno budi luhur. Nggih. Nah itulah yang mencegah saka leburing pangastuti. Ngoten. Tapi lek kesombongan itu dipelihara, kesombongan itu selalu membuat kita itu ora semakin kita itu sadar, malah semakin membuat kita itu semakin sombongnya malah terus menerus. Kok nek seleburing pangastuti engko wis babak lagi golek bobok jenenge. Nah rata-rata sakniki wong rata-rata wis babak belur lagi golek bobok. Dia lupa. Makanya aku sing cerita, mbiyen nih kula ngeten, dulu saya seperti ini, tapi sekarang kenapa kita dijauhi? Nah, dia lupa apa waktu itu gak nalika sik sugih apa gak sombong. Gitu. Nah, tujuannya alam memberi kode seperti itu supaya kita tuh sadar. Itu. Makanya aja sombong lah. Kok nek sombong tak jajal tak gawe melarat tuh piye to perasaanmu? Digawe ngono sedelok kadang-kadang pikiranmu susah. Apa meneh wong sing melarat selamane. Begitu mbok enyek, begitu mbok rendahkan. Kaya ngopo? Apa males gak wani.
apa nglawan gak iso, isane mung donga, maka donga-dongane wong kula sing dadi pengeleburing pangastuti. Oh. Orang yang teriakane ayah niku dongane kabul. Ngoten. Mulane hati-hatilah. Wong sing lagi dikei keberkahan niku mau. Nggih. Yo suatu saat, makanya aku lak ngomong. Awak dhewe niku mempunyai penyono elek, awak dhewe niku rasa sombong melihat orang melarat. Selagi nyawamu iku urung pecat, suatu saat kamu akan merasakan seperti itu loh. Nggih. Gak enak lah ngono kuwi. Nggih, leres. Makanya terus untuk apa tuh kita sombong itu loh? Badi ini piro jajal. Dan dengan kesombongan kita itu loh. Kira-kira badi apa toh? Ora awak dhewe niku badi malah dibenci. Nah daripada kita itu nanti dibenci orang, ya mendingan kita gak usah sombong. Wong ora sombong wae dibenci. Nah, ngono lho. Nggih, nggih. Lah niki berarti nek kula metik napa ingkang jenengan wedharaken ternyata Suradira Jayaningrat lebur dengan Panastuti niku hampir mirip kalih niku Mbah. Becik ketitik ala ketara Nggih wong. sami mawon. Nggih, nggih. Tak ralat lho niki ora Panastuti lho, Pangastuti. Pangastuti. Nggih sami mawon. Memangnya bahasa niku diperdalam ngoten lho basa Jawa niku. Nggih, nggih. Makane gak ana basa Jawa niku terus terang niku mboten enten. Dikei tembung sanepa supaya awak dhewe niku masuk ke dalam bahasa sanepa niku supaya kita lebih paham. Mau belajar. Betapa sulitnya belajar Jawa niku sehingga Jawa niku dianggap wong ora bermoral, ora berakhlak. Mergo sinau belajar, sinau ilmu kok ilmu bahasane dhewe. Ilmu niku gak kaya nek ilmune bahasane wong liya. Keren. Keren, terus gampang dipahami. Terus begitu diucapno wong liya malah ora paham pisan. Kita mengartikan saenake dhewe. Lah bahasane dhewe ora paham. Ora paham. Nggih. Wis lagi unggah-ungguh mau wayahe panjenengan. Wong yang berilmu, orang yang mempunyai ilmu yang tingkat tinggi, tiba-tiba wong sing rajane panjenengan disampean-sampeyano. Wih. Ngoten. Terus rumangsa dadi wong pinter sakthik angger wong diceluk kowe. Ini kan wis ora ditata krama. Terus diarani berilmu, ilmune nondi coba. Nek hanya dia bisa menyampaikan cerita-cerita masa lalu wae. Wong Jawa itu gak ono menceritakan masa lalu. Ya dari masa lalu sampai masa sekarang. Berlaku sekarang. Nanti kita menceritakan masa lalu, kita selalu mengenang perjalanannya Angkling Darmo, terus kita mengikuti perjalanan Angkling Darmo. Ya salah, Angkling Darmo niku rono mobil anane jek jaran kok. Angkling Darmo rono kasur turune sik nang ngene pring kok. Dia hidup di tengah hutan, makanya di situ menyemburlah api. Untuk apa? Untuk kehangatan di saat malam hari. Nah zaman saiki apa yang niru kuwi? Begitu bengi-bengi terus ngiringane bediang ngono. Ayo wong kocelok jenenge. Kenapa perjalanan orang masa lalu yang diikuti kok perjalanan waktu hidupe? Kok gak perilakunya? Nah sekarang sih sampai nanti lah perjalanan niku terus diberitakan. Makanya kita terlena. Makanya terus dikei pas mon semar. Ono cerita-cerita guyunan tapi aja samar. Ini cerita masa lalu bukan masa sekarang. Nah, nek kamu mampu ya lakukan seperti masa lalu. Aja tiru-tiru zaman saiki. Nek perlu ya uripmu nang jero guwa. Uripmu ngadoh nek perjalanan ndi ya aja numpak sepeda motor. Numpak wedhus ngono kene ra nunta. Numpak sapi. Nah mbok ngono. Motor milih sing apik. Nggih. Nggih. Iki ora produke wong Islam, produke wong sing diklaim kafir. Nggih, Yahudi. Nah, kenapa mbok tumpaki wong ora produke wong sak kita kamu? Kok gak kamu wis numpaki ciptaane Gusti Allah wedhus ya wedhus ana wedhus tumpaki wedhus. Kok gak ngono kenapa? Makanya berpikirlah. Ada perjalanan sing baik, tentang tolong menolong, tentang perilaku sopan santun itu kamu ikuti, oke, bagus, mantap. Nggih, tapi nek perjalanan masa lalu, wong perjalanane mbae awak dhewe mbek jaman saiki wae wis beda. Jaman mbae ngrakal
Tegal nganggo sapi, zaman saiki wis nganggo traktor. Apa kamu melestarikan nganggo sapi? Kira-kira? Tanggamu wis do panen awakmu sik ungkruk krakal. Kira-kira saiki membasmi rumput wis ana obate. Nggih. Zaman biyen sik nekakno wong puluhan orang kudu matun. Nggih. Apa yang melakukan seperti itu? Kira-kira? Nah, mbok wong iku ndelok zaman iki. Ya, jadi ilmu pengetahuan itu mengikuti zaman yang ada supaya kamu gak disebut ketinggalan zaman. Ya. Uripmu kamu gak mau ketinggalan zaman, tapi akhlakmu karo pikiranmu kamu orang-orang tertinggal. Jian. Makanya bodoh sing kamu rawat, bodoh yang kamu selalu pelihara sampai sekarang. Biyen pe rokok ngeten iki leren kelet. Lho sakniki ngeten iki regane murah, karek nyedot. Kenapa kamu enggak nglelet wae? Supaya penggaweanmu akeh sing terbengkelai. Kok gak ngono kenapa? Zaman biyen topo itu bukan berarti semedi supaya kuat, enggak. Topo itu merenung sebenarnya. Saiki jagongan karo sapa zaman semono wong sik arang-arang. Nggih. Nah, daripada kita itu ngobrol gak ono koncone, mendingan semedilah meratapi hidup kita. Di samping itu mengagungkan ciptaan Tuhan yang begitu indahnya dengan batunya, dengan pohonnya. Aniku, nah zaman saiki apa ngono? Yo, iki perilaku baik mawon. Sing penting aja pek pinek barang liyan. Nggih. Ora usah poyok pinoyok marang sepadha-padha, beda agama, beda bangsa. Salung niku mawon sing dilakoni. Nggih, leres. Ngomong tentang ilmu napa mawon. Nek ngombene sak model ngeten iki kados kula ngeten iki. Nggih sik doyan susu, sik doyan kopi, sik doyan aja kemenyek-kemenyek. Nggih. Panganane kaya wong kok ngomonge wis kaya malaikat. Saiki malih niki kula kapung eling. Dinane niki rame para kasepuhan do ngomong tanggal 22 Desember akan terjadi bencana alam. Buktine ndi kepengin roh aku. Jajal raine sing ngomong ada muncul. Jajal. Sik disin to ora wong ngono ku. Lu gue kursi empuk, klambine apik kok ngucape kaya malaikat. Kok ngaget-ngageti wong meden-medeni wong wae. Ambok do sadar. Untuk apa kita hidup itu merencanakan sesuatu hal yang buruk untuk apa? Ngono sampai metuk keburukan iku ngono sambat. Ngoten lho. Makanya aja kementhus sakniki. Wis dadi apa wae. Sing diarani wong berilmu, sing diarani wong pinter dan lain sebagainya. Nek pintere mek cuma meramal, iku ora wong pinter. Nggih. Iku tukang ramal. Mendingan ngeramal sesuk iki metu angka iki, nek tomboke bareng-bareng metu oleh dhuwit. Karep ngono, timbang merencanakan alam iki. Ora beneran alam yang gulung dekne dhewe nek kapok. Alamnya gak usah diramal iso karepe dhewe kok. Gimana bolak-balik tak omongno, daripada kita tuh meramal, daripada kita tuh kalau memang sudah membaca alam, kode alam. Nggih. Kalau kita tuh mencari solusi, piye supaya alam ini gak terjadi. Mesti ngono, ora malah diomongno. Malah meden-medeni wong, hati-hati. No tanggal iki dina iki akan terjadi ngene iki. Wong-wong sing ora nglakoni ngene bakal kegiles. Kuwi wong to malaikat to Gusti Allah, pertanyaane ngono. Iki pun sering kula sampeno. Dene sing krungu kupinge panasen ya wis. Nata pribadi wae angel gak pakat kok nata alam. Nggih, leres. Lalu wong pribadine niki ditata sing apik, bersinergilah dengan alam. Gini kedadian alam niku sudah kehendaknya, kita nggak bisa menolak. Dan urip niki adalah perjalanan. Tujuan dari hidup mati. Nah, pati niku siji margane 1000. Mboten ora kok alam tok sing gulung, turu penak-penak keselak mati wonten. Nggih.
Perjalanan wis mengikuti jalur yang benar, tiba-tiba di tengah jalan kecelakaan, niku yo mati. Nggih, nggih. Nah, masa ngono kuwi iso direncanakno? Mau mati ku rahasia. Ngoten. Lah kok meden-medeni sing sik urip. Kok meden-medeni sing kahanan urung kejadian, urung kedaden. Seolah-olah benderane wong pinter, benderane wong waskita. Nah nek wis bereset ngene iki. Wis ping pira wae ramalan-ramalan tak rungok-rungokno niku. Sajake do kumentos kaya-kaya midhek niku misanane Gusti Allah. Nah terus ora terjadi terus ngeten apa gak ngisin-ngisini. Nah nikilah kadang-kadang niku sing memerosotkan ilmu-ilmu Jawa kadang. Jadi ilmu Jawa niku ora kok tentang kapribadian sing diucapno ning ramalan sing dikedepankan. Hanya kepengin dianggap dia itu adalah seorang yang paling Mampu. pandai, orang yang paling bisa, wong sing duweni pandangan waskita. Nggih, nggih. Pun semonten mawon nggih ten kirang langkunge nyuwun agung samudra pangasami kula pungkasi rahayu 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 sagung dumadi rahayu ingkang pinanggih. Rahayu.